ngarepe akademik Mother April wis kalah bisa aja deleng-deleng maning zaman kian Pak ora hanya lomba bae Pak arosi wal murtasi sampai tekaning akademik arosi wal murtasi Pak. Halo wis dodok ning kene ati seneng napa mboten bunga napa mboten yen wis pada seneng mangkat ngaji aja kelalen bareng diniati niat durung tekan tempat ngerongok nakiyai ben uripe bisa ngajak diri nggih napa nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin famin. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda min ghairi mithal wa asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa li ziyadatil kamal. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi bil ghuduwi wal asal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas sami'ul alim. Innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri amin wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Allahumma arzuqna ziyaratal haramain. Allahumma balang jumroh. Moga-moga wong sumur gali balik ngaji bisa daftar kaji bisa umroh. Allahumma akab ukub. Moga-moga balik ngaji uripe diparingi cekap lan cukup. Allahumma kitra kitri. Moga-moga balik ngaji sugi berkat sugi pari. Allahumma salak kepundung. Moga-moga wong wadon aja galak-galak amber lakine gelem nokok nakalung. Allahumma secewek. Moga-moga wong wadon rumah tanggane karo lakine tambah cocok lan awet. Ya Rabbal Hadratal Muhtaramin, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, para ustad, wabil akhas wal khasais ingkang kula hormati dumateng ajenganipun Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Uswatun Hasanah Kang Jenal, sedaya para kiai, Kang Sultan, kabeh bae, wabil khusus Ketua Panitia Kang Rosiki kalian rencang-rencangipun orang nomor 1 di Desa Sumur Gali, Kecamatan Anjatan, Kabupaten Indramayu, sedaya para jajaran perangkat-perangkatipun ingkang kaula hormati.
Hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, nahdiyin nahdiyat, ansor fatayat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Alhamdulillah datang dalu puniki kula saged bermuajahah bermujalasah karo masyarakat Sumur Gali. Ternyata masyarakat Sumur Gali wonge kompak-kompak, alhamdulillah. Wong seneng ngaji kabeh, alhamdulillah. Demikian kebok saking keboknya sikil pada selonjor kabeh. Moga-moga selonjore sampeyan ning kene oli ganjaran. Ya mending selonjor ning ngarepe pengajian mau oli ganjaran daripada selonjor ning ngarepe akademik. Mater April wis kalah, wis aja deleng-deleng maning. Zaman kian Pak, ora hanya lomba bae Pak, arosi wal murtasi sampai tekaning akademik arosi wal murtasi. Halo, halo, wis dodok ning kene ati seneng napa mboten? Bunga napa mboten? Yen wis pada seneng mangkat ngaji, aja kelalen bareng diniati, niat durung tekan tempat ngerongok nakiyai ben uripe bisa ngajak diri nggih napa nggih melu karo kula kok dikit nok-nok buru-buru nok-nok bae ayo melu karo kula mangap cangkem aja mingkem bae yen wis pada seneng mangkat ngaji aja kelalen bareng dini tekan tempat ngerongok naki yai ben uripe bisa ngajak diri mangkat ngaji kumpul karo batur. Nah menang baik, iya bener gola ilaha illallah, iya cak ingat uang Sumur Gali kelawasan masjid dia karena pengajian gitu jadi orang kelingan nyambok ya iya jadi dijawab iya bener konon ulangi siap ayo mangkat ngaji kumpul karo batur iya bener singan komiknya menengah baik kan bisa aja nyauri komik maning ada ibu-ibu gak enak pinter-pinter ya wong kene ulangi mangkat ngaji kumpul karo batur iya bener ati seneng dadi pada akur iya bener bisa uga nambah sedulur iya bener muga urip subur lan mengkonon soten lanang gah bisa ya lan mengkonon soten wadon gah manjing suarga amin dadi tujuane seneng ngaji iku modale kepengen swarga pengen lah minamin pribadi lah ilah ditakoni menang bae pengen bisa semono jelas takone kepengen swarga syarat kudu takwa nurut perintane Allah kang kuasa yen swarga niku tempat kang mulia lamun swarga dadi panggonan apa sing dadi jaminan no wah nok-nok meneng bah alhamdulillah pangapunten sadurunge kula tak terusaken jagate ongkop dari tulung panitia jaluk kipas lamun laka kipasnya kula ceramah setengah jam paling tinggi asalnya panas bisa ya pangapunten kula madhuri slamit lamun dingpai kipas ya syukur orang dingpai ya mudun nih kita bareng-bareng ngaji sallu ala nabi Muhammad subhanalladzi
asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Enak belit. Pengen duwe anak ngaji kayak kono. Pengen duwe anak bisa ngaji. Pengen duwe anak pinter. Tak takoni ning kula, seneng sampean duwe anak bisa ngaji. Seneng endi duwe anak bisa ngaji karo anak kirim sing Taiwan. Enak temen jaluke loro-loroane milih. Enak endi, seneng endi duwe anak bisa ngaji karo anaknya bisa kirim sing Taiwan. Lho, Taiwan dulu jaluke angger bae. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ay menang bae. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah fa in salahat salaha sairu amali wa idza fasadat fasada sairu amali. Datang setunggale kejadian datang bulan Rajab niki kula karo wong sumur gali bareng-bareng ngormatin ning kejadian niku sing dijenengi Isra wal Mi'raj. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tepatnya ning bulan Rajab tanggal 17. Pangapunten kiyen tanggal 17 durung. Masih tangi nopo dilat maning? Masih tangi. Ya wis ora apa-apa, ya ngan ngundangin dadak dari tanggal 17 wis kebak. Alhamdulillah. Mulane jare saire ka di suatu malam di bulan Rajab Allah memanggil Nabi Muhammad untuk menerima wahyu salat sehari semalam 17 rakaat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Yo di menang baik muni semono lagu enak lagu zaman bengen kunku ora bisa wis rokna genjringe kok dikit kan kok ambar jelaskin krungu yakin ana sing samar-samar kena ngabane genjring iki rongokna kono kula tak tes siji-siji ki awas wong sembur gali rongokna ya kini kejadiannya Isra di suatu malam di bulan Rajab Allah memanggil Nabi Muhammad untuk menerima wahyu salat sehari semalam 17 rakaat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Yuk bareng-bareng di suatu angel wong kene la ilaha illallah yang biasa ngapali tambah gede tambah kenceng cinta ibarat sinyal yang ngaplang-ngaplang bae uripe
Yo ding tuntunnya, ding tuntun lagu enak kinca kanggo giong-giong anak insyaallah anaknya Adam rezekine akeh amin. Amin. Lumayan. Ayo ding tuntun pada melu ya. Di suatu malam di bulan Allah memanggil nabimu untuk menerima wahyu sehari semalam 17 dari Masjidil Arab dikit lah buru-buru waktu baik Kang aja muter mene madep oh ada kita keringat tegar mojosan temen jadi pangapunten Kang kulaki bakat ceramah nganggo sorban dudung aku pinter Kang gue lah keringetin kayak asli karena panitia lah kati sebagian orang bapak halo tekaman ini jadi kena judulnya kudu disindir panitia yakin kejar ayo iya pangapunten panitia matur suwun ya Allah tepuk tangan kanggo panitia sampun sukses mengadakan acara meriah kayak kenen panitia sampai ke ganjarannya gede kan hak demi Allah panitia ganjarannya gede kenapa kanggo ngadaaken acara semene wong teka pirang-pirange siji wong teka ganjarannya separuhan karo panitia sebab lamun laka panitia harapan ngaji ngendi sampean ngaji kuburan kiai ini lakak kursi lakak bisa anak pengajian karena anak panitia gini apa nggih ulangi maning ya syair la ilaha illallah Masjidil Haram dikit dari Masjidil Haram ke Masjidil dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha bisa ya bisa beli ke ayo bisa ke wong kene yuk di suatu di bulan Allah memanggil Nabi untuk menerima wahyu sehari semalam 17 dari Masjidil ke Masjidil dari Masjidil ke tepuk tangan buat masyarakat Sumur Galih luar biasa alhamdulillah ya iya wong Sumur Galih sholawatan oke kosidahan jamiyahan pengajian deleng organ bisa oke tabilah Sallu ala Nabi Muhammad Kanjeng Nabi ngelakoni Isra Isra si apa Kang? Yo mangga ding catet ya bakal wis mulai ngaji ki berarti wis mulai nyatet ambar balik apa Kang kula omong masih kelingan terutama tulung wong wadon aja ngantuk ya bapak-bapak aja ngantuk Pak ibu-ibu ngantuk mboten sing ngantuk mangga bakat pengen balik ora apa-apa kula mah bebas aja sampai ngaji di pengajian turu sebabnya kula Pak pangapunten ke kula kini umat dua rutinan bocah ngaji terutama anak anggo wong tuane bakal anggo wong tua setiap sore Kemis mulai kula bakal sore Jumat dina Kemis orang di jadwal kula ku satu minggu orang di jadwal ping pindo dina Kemis kanggo ngaji pasaran ibu-ibu dina Jumat kanggo kula ngaji ning Kempek ning Kiai Kang Sultan kula ku masih ngaji disangka bakal jadi kiai itu orang ngaji lu wah kiai ku melinter arane halo kula ku ning omah duwe rutinan bocah ngaji terutama anggo wong tua-tua bakal kula tekaku assalamualaikum lah kasing jawab dulu kabeh wong tua bahwa kita malah diwirid ternyata turu ya kita mah emongnya werupa sebab turiku nikmat sing Gusti orang tertangekna endah baik kula yang ngebet madang ngaji mah kitab Sapina orang dur-dur kan ngaji kula mah aja dur-dur ninggangnya lagi nerangkan syarat saya sholat cuma karena wong ngantuk krungu si krungu tapi orang jelas
ninggal ngelu nerangkan syarat saya sholat diantaranya basuh hadas cilik karo hadas gede. Cuma karena wong ngantuk krungu ora jelas tekan umah balik dintakoni lakine nok jeung ngaji oli apa ya udah cara saya sholat diantara siapa basuh endas cilik karo endas gede. Lakine heran ya Allah jebokat endas gede maan aja endas cilik luru ngendi jadi ngantuk beli ke Isra awas perjalanan Kanjeng Nabi diperjalankannya Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil berarti dari datar nuju nang datar. Kanjeng Nabi Isra datar mengdatar. Mulanya Isra boleh kita maknani perjalanan lurus atau perjalanan menyelusuri bumi, perjalanan horizon. Mi'raj perjalanan naik minal Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Sidratul Muntaha munggah maning. Mulanya kita memaknai Mi'raj. Mi'raj ialah perjalanan meninggalkan bumi, Mi'raj perjalanan naik. Lamun ibarat ding tasyabuhakeun, lamun ding padaakeun, padaya kaya wong sumur gali kisakian sampean lagi urip, sampean urip lagi. Urip. Anembokane berarti sampean urip dah mati. Uripe sampean sekian lamun di ibaratna lagi Isra, lagi mengelilingi bumi. Engkau kapan waktune bakale Mi'raj? Kapan kami Mi'raj? Ya lah kasing weruh. Singaran mati kan tekannya ora permisi, tanpa damai, tanpa kompromi, bisa awan, bisa orang pandang santri, orang pandang kiai, pandang di kubu, pandang di polisi, mulanya aja sombong sebab menusa kabeh bakale eling-eling ake batur seneng ngaji baturnya pirang-pirang sampai kok bakal mati melu ake sing nyakseni hebat pak ketika nih sumur gali ana wong mati lebihnya ngomong mangga bareng-bareng tangga batur sedulur saksenana iki sing mati mayit kang sae enggi toli sampai jawabnya apa enggi sampai kayak buru-buru sing mati saya tak tapi ya padu ngomong be enggi baik. Mulanya datang kitab Mawa'idul Usuriyah iku diterangkan Pak idza matal abdu wallahu ya'lamu minhu syarran wa qala an-nasu khairan. Ketika ana wong mati Gusti Allah padahal weruh wong sumur gali kising mati mayite mblekatak genti. Weruh Gusti Allah nek wong sumur gali kising mati tukang mabok, tukang ngeslot, tukang ngeduayam, tukang kucelak weruh Gusti Allah weruh. Tapi menusanya ngomongnya wakolan nasu khairan isun ngomong bahwa maitin ki maikang saya mau kah sampai jawabnya enggi berarti Gusti Allah karo wong sumur gali ngelawan dikit pada beli cara Gusti Allah ne blesak cara sampeane berkaya wong sumur gali ngomong maikang bagus apa cara Gusti Allah ne yaqulullahu ta'ala lil malaikah he malaikat Gusti Allah ngomong nih para malaikat ishadu saksenana qad qabiltu syahadata ibadi ala abdi saksenana malaikat isun rima ning kesaksiane wong sumur gali sing ngomong mayitkin ki mayit kang bagus padahal aslinya mblekata berkaya wong sumur gali ngomong mayitkin ki mayit kang bagus akhirnya Gusti Allah wa ghafartu ngapuraning dosane mayit mau berkaya tanggae pada kumpul toli ngucapna mayit kang bagus alhamdulillah toli baka pragat kaya pun kan lebih nambahi maning jadi lebih nek mangga bokatan mayit kinking gadai hakul adam utang piutang hubunganna karo keluargane nggih napa nggih sejatine wong sumur gali haram bagi waris sedurunge utange mayit ding beresi mimba'di yusi biha ala meneng baca ilok ngaji bisi Quran ning mbak ilok din kebek beli semono gampang mimba'di yusi biha audain beli kena ahli waris ketika anak wong mati buru-buru bagi waris sedurung nglakoni rong perkara pertama yusi nglakoni ana wasiate wong mati nomor loro audain hakul adame wong mati utangnya dimberesi dikit bakal utangnya wong mati durung beres aja kira ting bagi warisannya ringas banding warisan paham beli paham Yasro ya syukur-syukur wong sumur gali mati aja nggak bawa utang amin masa iya wong sumur gali kalah kenang basurip sampai ngurus basurip beli
Mbak Surip kan sing duwe lagu tak gendong kemana-mana. Mbak Surip lagi mati kan, ya Allah, rabine nemu rekening diperiksa nanti ngebak ternyata masih ana saldo 3 miliar. Mbak Surip mader urip yang gendong-gendongi wong nganggur mati ninggali 3 miliar. Masa iya wong sumur gali wonge waras mati jadi ninggali. Moga-moga nih kene selaka sing ndek utang. Percaya aku lama wong sumur gali lah kasih kenal karo Bang MBK, Bang Mekar, Bang Pancasila, Bang Emok, Bang Harian, Bang Mingguan, Sepeleter, Predipo, Sepinjam lah kasih kenal wong kene. Wong kene mah sugi-sugi. Ajaknya desa kita mulane Pak zaman kini wong tua wis jarang masih hati anak sing bagus-bagus. Bakal zamannya kula wong tua ngomongin anak com sembayang durung, com ngaji durung. Wong tua zaman pengen takone kayak konon. Wong tua zaman kita takone ning anak nang mene aja mimi harapan ngomong karo sira apa mi kin ki jawi sore mimi pengen ngomong bokat ana wong sepatua nggawa tas nggawa buku waran benang je mimi lagi dingin push. Wong harapan apa kon? Ya Allah ya Rabb berkah rajaban moga-moga wong sumur gali sing dia utang-utangnya lunas kabeh. Sing amene anteng gede bu apa utangnya kan? Ada baik Pak, kula ke dia utang. Lamun bilang Kanjeng Nabi mak isin Pak. Ya Allah, Kanjeng Nabi bahkan donga moga-moga jare Kanjeng Nabi urip aja nemoni utang. Kanjeng Nabi ning utang naudzubillah. Iku je tekan ning sumur gali bakal utangnya oli alhamdulillah. Na'udzubillahi min. Masya Allah. Loh mulane ajirak ding bagi warise bakal durung praga. Oh buru-buru ding bagi bae. Wong mati ding beres sedikit sehingga wong mati dalam keadaan tenang orang gawa utang. Alhamdulillah. La ilaha illallah. La illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mangga la ilaha illallah la ilaha illallah numpak motor wong sumur gali sampun dereng numpak motor sampun dereng numpak mobil sampun dereng numpak katil pengen kapan masih mong bae lah. Bu halo kini lagi usum bencana gini apa nggih Pak, ketika anak bencana datang setunggal riwayat kula ijara kiyaina kula Fadli siraku wong wekal sering deres coba gula tanah endi dalil si ngomongaken ana wali siji be padu kang donga ngilangaken bencana kulaka. Kenapa? Ternyata di balik musibah ana hikmah Pak. Lamun di alam dunia kin laka musibah, laka banjir, laka gempa, laka longsor. Terus kapan pendosa eling karo gisolana kapan? Halo. Serak wong sing tukang mabok, tukang ngeslot, lamun laka banjir, lamun laka gempa, sing endi nyebut Gusti Allah nek, sing endi eling karo Gusti Allah nek. Kula ki pangalami ceramah ning Banten tekani Jakarta pas ngarepe hotel ana lindu kok goyang bumi. Iku wong pada katokan metu sing hotel nyebut pada ya Allah ya Allah ya Allah pendosa kalian Gusti Allah kepoko bakal bencana baik. Jadi di balik bencana ning kono ana hikmah. Kenapa kan hikmah? Pendosa bisa ne eling ketika dimpai peringatan rupane bencana. Dongakna moga-moga daerah sing kenang bencana gage pulih maneh. Aceh, Sulawesi yang aneh Pak singaran banjir ku banyu jemetu kayu. Halo ya pegawainya pejabat zaman kinku Pak sekolah dhuwur-dhuwur ngomongnya tambang lantur programnya pada ngawur ekonomi semakin hancur akhirnya Jawa Barat Jawa Timur kenapa Kang rakyatnya tambah melarat pejabatnya sing subur makmur mulanya aja nemen-nemen alhamdulillah
ning kene mah aman, berarti wong Sumur Gali wonge iman kabeh karo Gusti Allah. Amin tak gampang. Iman beli sampean kuya. Yen wis pada lakaning dunya ning jero kubur laka sapa keluarga ditinggalna ning dunya nemung kari cerita. Bener belum? Pengen balik sing kubure wis telat tujuane nglakoni tapi kabeh wis terlambat yen ning kubur ora nrima tobat. Mula urip kudu hati-hati dateng Allah kudu pada bakti ning prentane ya dilakoni larangane wajib diadoi. Dukang baridin badan atis kenangin kulane kaya wong miskin wis percaya lan wis yakin kula edan digawe kang baridin. Jreng kemate kang baridin. Olehne punten ki Pak, kula ki wis di ngomong sesepuh Jagapura ternyata wis nemokna kemat ajian jaran guyang. Awas, ajian jaran guyang kunku tinggalakna ning kula ki sira sing lagi dari kiai viral cek je anggo sira kemate. Aja kiai orang bisa jaga ora apa-apa. Dari pangapunten ki kula ning pesak kita gawa ajian kemat jaran guyange ki. Jadi punten aja ngeceng-ngeceng temen nih wong Sumur Gali ning kita. Lamun tekemat ki sampean edan kabeh ya punten sampean ya punten gitu. Bagian besak-besak juga kemat ya gede gitu. Lamun ngintil kabeh jeung mobil kita ya ora kemat, mobil cilik ora bahaya. Moga-moga wong Sumur Gali mangken nalikane mi'raj indah. Mi'raj bagus sehingga kematian kanggo wong Sumur Gali adalah sesuatu yang paling diimpi-impikan. Alhamdulillah. Satu, penyesalan bagi wong Sumur Gali ketika wis mati apa ndeleng anaknya lah kasih bisa ngirimi wong tua. Wong tua mati kegulat donga sebab setunggal syair ka ngomongaken malam Jumat roh niku pinggir lawang nyuwun pandonga saking ayat kalima Quran boten disukani ngelus dada brebes milih balik ning kuburan bari nangis nyupatani Allah. Ya Rabb setiap dina Kemis sore Jumat wong mati jingpai izin nang Gusti Allah kon balik ning umah dewek-dewek balik ana sing balik ning omah begitu ana adzan maghrib hayya 'alas shalah bolehnya kenapa jare wong tua zaman bengen ngomong cong bakal ses maghrib aja duduk ngarepe lawang terutama bengi Jumat kenapa ana wong mati sing wis mati pada balik ngarepe lawang deleng anak putu pada lewat weruh arep apa kang wong mati dolan ning omah arep njaluk korek-korek tak dudu panjaluk apa panjaluk donga sing anak putune sekaligus niliki encak kayang apa perkembangan anak putune wong Sumur Gali begitu pragat adan wong Sumur Gali sing mati kita kak ndeleng anak pertama karena wong Sumur Gali anaknya bener-bener amin waya maghrib bengi Jumat wong Sumur Gali buka Quran qala inni abdullahi atani
ataniyal kitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barram biwalidati wa lam yaj'alni jabbara syaqiyya. Wong mati ndeleng anak lagi ngaji berbes mili jare wong sing wis mati ya, wong tua sing wis mati ndeleng anak lagi ngaji cung matur kesuwun. Ternyata ora sia-sia tak tundai umat, ora sia-sia tak tundai karang, ora sia-sia tak tundai pabrik. Sira pada eling karo wong tua sing wis pada mati. Moga-moga dunyane nambah berkah. Wong mati bisa ndongakna wong urip, tapi wong mati ora bisa ndongak nggo awak dhewe. Wis telat bak nggo awak dhewe. Bakal wong urip bisa ndongak nggo wong mati, bisa ndongak nggo awak dhewe. Bakal wong mati bisa ndongakna wong urip, tapi ora bisa ndongak nggo awak dhewe. Kenapa? Karena getun keduhung ane ningguri kanggo penyesalane wong mati. Duya bengen mbok apa kita ku ya urip maning kita janji bakal salat. Ya arane keduhung getun ning arep ningguri. Keduhung geneng guri. Badan gue dijawab la ilaha illallah ya jadi kayak nokrat minah kah lagi edan kayak kon ngora nangis ya. Keduhung geneng guri lempengan be kayak linggis badan jeblenak la ilaha digiol badan badan benak pisang ya keseni ulang sing enak ta wong nembang be ana lagune, wong adzan be ana lagune. Wong adzan bisane enak. Allahu akbar, Allahu akbar. Enak beli. Ana lagune. Lamun adzan kaya Al Zaitun, Allahu akbar, Allahu akbar. Enak beli. Boro-boro sumbayang wong kene gawa golok ya iya. Ulangi dinggeol ya. Keduhung geneng guri bonggan bengene beli ngaji Arab jaluk tulung karo apaan tulung karo siapa? Karo kiai emong kita pakai terdewek kijing jare sampean kulaki kiai durung tentu nasibnya bagus. Sampean sing jare sampean wong biasa durung tentu nasibnya blesak. Bisa jadi sampean atine bagus dongane dingi jaman ng Gusti Allah aja ketipu kenang pakaian bahkan pulangan gojas gak dosane ngebrek-ngebrekin ke semene sing lagi ceramah ngaku akeh dosane mbus lagi ndodok kaya ngapa dosane ke. Halo ana dosa beli wong mati ndeleng anaknya lagi pada ngaji nangis ndongakna moga-moga sirakuna umak kang tertinggali nambah berkah amin. Ndeleng anak lorowe kana anak lorone wadon duwe lakine kiai lakine ustad jare lakine nok mimi sing wis mati karo mama sing wis mati bengi Jumat balik nok marhabanan yu ning kamar ya Allah ning kamar anak abane anta syamsun anta badrun anta nurun fawri anta iksirun anta misbahus. Wong tua nangis maning alhamdulillah no eling-eling mimi bengen mili lakine siraku calone santri ya nok ya loh mulane bakal anak perawan dilamar ning santri triman pun mah beli jare mbok enok aja kawin karo santri je sarungan be kaya wong burut ngecek tuh ana sing kaya kono jawab jujur wong sumur kali halo wong sumur kali woi ulah pengen takon yang sampean ke dua anak perawan beli jawab jujur dua beli priben lamun anak perawan yang sampean anak kang lamar wong lanang loro
siji sing lamar santri sarungan kaya kula nembe balik sing Lirboyo 17 tahun, siji maninge wong nembe balik Korea duitnya karungan akeh beli kira-kira ngelamar anaknya sampean kayaknya sampean sing dadi wong tua lamun dikon milih seneng duwe mantu santri ta mantu Koreaan. Wah tuh be Korea jaluke lho. Wah wong kene wis bahaya kan guys. Ini pemakan kulhu, lah apa makan kulhu bah. Oke, bu sampai ngurusin lagi ceramah ning kene ke siapa ke? Kula ke terlahir dari keluarga santri. Ibu kula anaknya 17. Takon ning Kang Jenal ning panitia sing mau mana? Ibu kula 1, bapak kula 1, anaknya 17, masih urip. Anak 17 mondok kabeh. Lah kasih sekolah. Sarungan kabeh. Ternyata Gusti Allah mbuktiaken kanggo wong Jagapura, kanggo wong Sumur Gali keh delengan keluarga kula bagian mondok kabeh lah kasih sekolah, anaknya sukses kabeh, anak 17 jadi kiai kabeh, bakal lebaran kumpul subhanallah rame bu. Anak 17 pada sukses, bakal anak 17 teka siji anak mau bayi wong tua 1 juta, kabehne 17 anak berarti 17. Mulane ibu kula bakal lebaran nangis bae pak bu, jare ibu kula ya Allah baru kaya kenen aja mau gawen aja 17 selawe tak 30 kula ku pak bakal mangkat mondok, mangkatnya kan Syawal, baliknya kan Roah. Setiap kula balik mondok pak pasti kula duwe adi anyar maning bae pak. Kotakan yang umma assalamualaikum jari buku le aina jawang sulta kauka nggih bu salih manjing ning kamar aimbo anak bayi siapa ya adinilah wah jebol maning bae. Anaknya 17 mondok kabeh sukses kabeh mulane ke wong Sumur Gali bakal pengen uripe berkah aja 2 dosing santri aja ndeleng sarunge isiye ilmu maksudnya lah jorok ki pikirannya ke isi sarungnya siapa kayak wong Sumur Gali milih santri tak milih Koreaan masih yang terbaik ya Korea. Oke lah wis lah orang apa wis oke wis sampean dua mantu santriku enak bu, enaknya apa dua mantu santriku sampean aja cekap mantu ngerti oh wong lagi najaku perang karo setan jare mantune mimi mertua munimi ning kuping tengene Allah eling mantune santri bisa biskiki serak lamun mantune Korea ada kon adan dora bisa digongkon ning mertua ning mana gatu mantu je sira adan keder ora bisa adan sih awit cilik ora lo adan saking gengsi digongkon mertua kudu bisa ora tuku buku panduan ning patrol tuku buku panduan adan ya oleh lempengan yang oleh baca Allahu Akbar 2 kali lah 2 kali diwaca kegoblok mantu dah sugi Koreaan bakal nguyu ngadeg mending bawa tas nguyu cewek orang disentik bae padas bagian dua mantu kayak kono bagian santri tahlilan bisa marhabanan bisa ngimami bisa jarok kubur bisa eling santri masih milik Korea pelo beli iya nih kena ngomongin santri tekan ya Korea kan duit neta urip ora karuan duwe ati gampang panasan deleng tangga tuku pajero atine panas jaba deleng tangga tuku mobil sedan ora waras malah tambah mata arif nabraki lawang kabe wong urip mung sawang sinawang jangan bayem lawune krupuk katone adem utange wong kene bisa kan ya pinter bari la ilaha illallah sallu ala nabi Muhammad jambira kan
ning jame aku lah 10:30 ning jame wong Sumber Gali jam pira jam 8 jam rusak dulu dari pejabat aja pada korupsi la ilaha illallah tolong ya aja jalan kuki model-model kayak kene nih potong-potong alat duit rakyat kin gitu lagi sallu ala Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad semono lamun mantune lan anake eling karo wong tua kang wis pada mati wong tua bunga metu sing umah terus nilik mau kah metu sing umah jare wong tua ya Allah ya Rob kula ninggal umah ninggal sawah ninggal karang ninggal pabrik kanggo anak-anak sing pada eling karo wong tua moga-moga umai berkah sawah nambah pabrike tambah berkah kabeh kang tertinggali moga-moga nambah wong tua balik ora tuju nang kuburan ning kanor ya ning kanor kuburane balik pada mambadalan kun pak pada mambadalan kun papagan karo pada bewong tes niliki anak butune cuma balik metu sing umah anak sing nangis ngerong-ngerong beli kira-kira jare wong sing senenge anaknya pada eling balik kan gemuyo ora tersenyum ning dalam papagan anak wong mati tes tetilik anak putu raine abang nangis sira siji tes niliki anak putu kenapa nangis iya sira mah enak gemuyu-gemuyu pasti tes oli ake kiriman sing anak mbu anaknya maca Quran mbu anaknya tahlilan mbu anaknya marhabatan anaknya yang mah keblek kabeh sira bengi Jumat lah kasing maca Quran bengi Jumat lah kasing tahlilan dalam anak pertama aja lagi ngeslot dalam anak kedua lagi nakati botol dalam anak wado dia lagi tiktokan kita nyesel bengenku ya kenang apa anak wadon ding lama ding santri beli gelem tembe getun waya mene wong tua dalam anak lah kasing pada eling wong tua nyupatani awas ya wong tua bisa ndongak nah bisa nyupatani jare wong tua maring madep umah dalam anak pertama lagi pada gitar-gitaran bengi Jumat lah kasing pada eling karo wong tua sing wis mati ndongak nah apa jare wong tuane ora ridho ora ikhlas karang kurunge kita umai kita pabrike kita sawah kita ditapak ning anake wong Sumur Gali sing ora eling karo wong tua bangkrut sira kunang mulane akeh wong rima warisan bangkrut di tengah jalan gara-gara ora eling karo wong mati ringas dening warisan inki menang paham ta menang rasa inki menang apa kin wong Jumat sing dadi wadone aja maning jaman kin bocah nome sing tuane BHP-an bar ngenes pak wong tua zaman bengen ka bakal wis sewidak ora akeh lewa pak bakal umur wis sewidak ngaji jamaah turu wis zaman kin masih sewidak masih tiktokan pak siaran langsung di Facebook halo guys lagi nyambel kumpul anak-anak segala kono encak komen di belakang gitu lah ilaha tua-tua bener eling karo Gusti Allah jare anjing Nabi kan likulli syai'in hasadun wa hasadu ummati ma baina sittina ila sab'in jare kanjeng Nabi rata-rata panennya kematian umat ingsun ku antara sewidak sampai 70 lu bakal wis sewidak wis aja aya geyek bae sewidak masih duwe HP pengelane apa ya pangapunten wong bakal duwe HP tembeke Bismillahirrahmanirrahim anaknya teka mi iki jana kang ngebel sadaqallahul adzim tembeke bismillah gara-gara duwe HP ning kene anak sing nom-nome tiktokan sing paling ironis pak guru pak guru tiktokan klambiye cekak ning ngarepe murid mentalitas anak bangsa rusak yang guru ya kayak kono zaman bengen pak bu akhirus sana nembangin nasi dariaan kita beli pak tiktokan saya masih ting-ting la ilaha illallah madrasah acara saya masih ting-ting lah gue bengen nasi daria
lagu ya golongannya tahun 2000 kerja serba mesin, berjalan berlari menggunakan mesin, manusia tidur berkawan mesin, makan dan minum dilayani mesin. Enak beli masih dari ya zaman bengen. Sungguh mengagumkan tahun 2000, namun demikian penuh tantangan. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran. Sawah ditanami gedung dan gudang, hutan ditebang jadi pemukiman, langit suram udara panas akibat. Enak udah dukun. Zaman bengen madrasah ya jemakin acara ya Allah goyang-goyangan baik. Na'udzubillahi min. Moga-moga anaknya wong sumur gali soli-soli HKB. Kira-kira wong sumur gali nalikane mi'raj ketemu karo Gusti Allah dalam keadaan husnul khotimah. Musik kang siap genjringe diangkat aja mangan gaji buta sirake. Kita ya sing ngelak-ngelik. Ayo ben kepret siap. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Salawatan mumpung ning bulan Rajab. Ayo bareng-bareng ya. Sing enak sholawatannya sholawatan Inggris, Arab, atau Indonesia? Arab. Oke, siap. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa فتياتي رتى العالمين يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله. درجعت فتياتي يا أهيل الجود نحن جيران بدا الحرم حرم الإحسان والحسن نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا يا رسول سلام عليك الله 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 يا رفيع الشام عفتي يا جيرة الله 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 يا أهيل الجود كرمي صلوا على النبي محمد. Oh, arane mi'raj perjalanan meninggalkan bu. Kapan waktunya kula juga bakal keduman mi'raj. Mi'raj Isra, mi'raj Kanjeng Nabi balik jemput. Apa aja? Jemput sholat. Salah siji pretane Gusti Allah kang tekai ding jemput mung sholat. Gusti Allah mretakna menusa kon zakat cukup lewat malaikat Jibril. Gusti Allah ngongkon menusa kon maca sholawat cukup lewat malaikat Jibril. Gusti Allah ngongkon haji cukup lewat wahyu. Tapi ketika Gusti Allah arepan wajibaken sholat kanggo menusa, Kanjeng Nabi diundang ning Gusti. Saking pentingnya sholat kanggo wong sumur gali, mulane baka ana wong sakti delengen sholat kabeli. Sesakti-sakti uang pak bagian bisa melakukan dur banyu bega, baka beli sholat
kun kududu Gusti Allah sing ngewangi, ilmu hitam iblis sing ngewangi. Bagian ana wong kebal ding bacok beli mempan aja pengen kunku ding bilang dikit sumbayang tak beli bakal beli sumbayang aja pengen kunku sing ngewangi iblis. Sejatine sholat kanggo wong sumur gali kula pengen takon, Bu sumbayang kari 5 waktu, jawab jujur ya, jare sampeyan sumbayang 5 waktu abot tak enten? Abot pada kayak kula berarti abot Bu sumbayang iku, terutama sing paling abot sumbayang apa? Iya pada maning bae aja subuh abot bisaan padaan bae wong kene iki. Kenapa subuh abot lagi enak-enaknya turu? Padikit wong sumur gali selainnya subuh sumbayang apa manis sing abot? Asar iya dengan abot yang lagi kagok asar iya. Selainnya asar sumbayang apa manis sing abot? Isya nggih isya abot. Wong kadiran waktu dawa isya mah. Selainnya isya apa manis sing abot? Maghrib nggih maghrib abot ya siji maning ngapa sing abot kun Bu? Duhur ya Allah abot kabeh sumbayang beli. Mulane pangapunten. Woi. Halo. Wong tobat iku warna-warna. Tapi aja ilok maido ya. Wong sumur galiku iloke ana sing tobate setahun pindo. Sumbayangnya Idul Fitri bayar karo Idul Adha. Ana beli. Aja diwaru-warui dongakna bae. Ana sing tobatnya mingguan bakal jumatane baik. Ana sing tobatnya kayak wong kenang flu nguntal mix maghrib isai baik karo maghrib ana. Gini apa nggih? Kenang apa? Bakal jare Imam Syafi'i. Sumbayang iku abot. Sumbayang iku abot karena abot kudu dipaksa. Ironis Pak zaman akhir ke Pak. Padahal jarak Quran wis jelas innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ciri wong iman iku bakal krungu ana wong adan atiye gemeter wong sumur gali. Bareng wong sumur gali bakal ana wong adan atiye gemeter beli. Gemeter endi ana abane wong adan karo bang emoke nagi. Padahal wong iman iku bakal krungu ana abane Allahu akbar Allahu akbar. Gemeter ati wong iman arane iki. Cuma parah Pak. Menusa zaman kini abane wong adan kalah kenang pengumuman wong mati. Serag wong sumur gali bahkan wong adan sing ngobrol lanjut ngobrol ya sing gelang TV lanjut gelang TV ya bener beli. Tapi giliran anak pengumuman di masjid innalillahi wa inna ilaihi raji'un sing lagi gelang TV ding cokot remote ding ciliki siapa cah? Siapa? Sing lagi ngobrol di setak menang aja ngobrol besok siapa cak harus la ilaha illallah. TV ding ciliki wong ngobrol di sewoti bener beli ngerasa beli lamun iya ngerasa berarti keimanan wong sumur gali kalah kenang buta di sandiwara. Ya punten Pak buta jam 3 sore metu ladala nusa laka sapa buta jam 3 metu toli krungu anak abane Allahu akbar Allahu akbar buta blingsep gonge mari keninge mari dalange ya mari meneng kabeh ngormati wong adan lagi buta kabeh ngormati wong adan masa iya wong sumur gali kalah kenang. Astagfirullah. Kula pengen titip masjid uswatun hasanah masjidnya bagus kula pengen takon jawab bakawaya subuh jamaah karo sakane masih akan dia. Jujur temen sih lah ilaha isin nora masih anak kita ning kene ngomong akeh jamaah ya konon akeh saka itu dah siji 20 jamaah anak pira anak 20 apa maning bakal jagat yang ricik mati lampu
Ya ilo kekenek dah karo supir kan. Satu-satu ilo ke imame meneng ora tangi-tangi. Wong pujian sangosoge Robbana ya Robbana. Nonggo di imam ora tangi-tangi. Ya Allah, tapi kula percaya jelat maning mah harapan bulan puasa bakal jadi rame. Amin. Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunub. Moga-moga sampeyan umure nyampe sampai tekan bulan Ramadan, bisa ngerasa trawe maning, senang beli arpan bulan Ramadan. Man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niran. Sing seneng arpan ketekan bulan Ramadan jasadnya haram mancing neraka. Amin. Trawe ikhlas beli. Tolong Kang Sultan, ulama cuma marai nganggur. Ajak kehadiran Kang Sultan alumni kempek tolong imam trawe kempek kan beli kena. Imam trawe Bismillahirrahmanirrahim. Jare makmume doyok imam. Imam trawe kayak kok. Mulane baka imam trawe ketuaan minggir, bocah nom kon maju. Wis tua suarane mbu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Makmum menunggu di angobah. Wa ya ghairil maghdubi alaihim. Ning desa kula anak wong suara kaya kon wong tua beli gelem digenti arane wakosim sing imami begitu waladhdallin jare makmume ya amin wakosi jare wakosim yang ngomong arisiran ja amin ya anaya batal goblok. Jare makmum yang ngomong maning wakosimnya gede pada batal ngomong. Sumbayang lah kasih camplang. Bahkan jokot ning riwayat ulama weru ning mukhtar ga anak. Kanjeng Nabi datang sejarah ora ilok nyewot ning sahabat sing sumbayangnya cepet, tapi sewali kayak Kanjeng Nabi ilok nyewot ning sahabat sing sumbayangnya suwe. Artinya apa? Wong sumbayang aja suwe-suwe sebab ora kabeh makmume wong sumur gali imannya kuat. Ana sing sumbayang mikiri pari ora garing-garing. Ana sing mikiri wedhus durung dimpani. Bener beli? Balik keligane Pak, setan pun luar biasa goda manusia apa-apa kang ora kelingan diunculakan, dikelingakan ketika sumbayang. Iya beli? Allah, iya kunci dur meja kan nyaca. Setan pegawaian. Mulane bakarapan sumbayang donga dikit, donga bisa beli. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Baca surat An-Nas, qul a'udzu birabbin nas malikin nas alladzi yuwaswis. Sampai kami beragat langsung Allahu Akbar. Imam Syafi'i takbir aja macam-macam. Awas ku. Aja melu-meluan karo wong sing blaga-blagaan takbir. Terutama bakal sampai lunga haji ning Mekah aja heran ning Mekah pirang-pirang aliran wong sumbayang takbir be pirang-pirang ana sing kaya pencak silat anak mentangnya ambek ana sing wis meneng abae sampai aja rewel seperti sumbayang wis ana sing takbir kaya gulati ayam sekampung orang ketemu ya anak Allah ana saja manusia saja rewel sampai wong NU duduk wong NU duduk, ahli sunnah duduk, madhabnya siapa? Syafi'i iba kayak bature ba Imam Syafi'i. Ya Syafi'i bature kita gak ana dagang cilok. Imam Syafi'i. Awas, Imam Syafi'i baka sampean melu karo kula karo Imam Syafi'i, takbir aja rapat-rapat tangannya iki. Aja kebegaran sedang nenek.
Oli bakal takbir, jempol kanggo wong lanang sunnah nempelaken ning kuping. Allahu Akbar, mata madhep ngesor, aja merem. Kumbayang merem ngayal ke oli ya ini. Kumbayang merem kono ketemu mrigis dia, bayang ngayal bocah kuntu. Bayang ngesor. Oli takbir aja macam-macam biasa bae. Allahu Akbar. Sikila jambamba. Biasa golongannya Pajero lah. Pasukan jenggot rontok. Bawa sumpah yo sampai amba-amba. Bener kanggo wong loro dewekan. Dingedak sikile wong ning pinggire, kita ngalami tak serimpung. Ih, sira kile bae sumpah yang ngedek-ngedek. Loh, awas. Terutama bakat raweh tulunglah kanggo imam-imam wong sumur gali, tulung sumbayange lu ajak kecepatan juga. Malingane kula ngomong, Kanjeng Nabi ora ilok negur sahabat sing sumbayange cepet. Ya ajak kecepatan juga. Deleng makmume anak kang lemu. Sing tangi angel. Ana wong tua sing sekre kena boyo ke encok dengkul yang ngecop serap lamun wong lemu digawa santer. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kesami Allah wong lemu glundung sing tuane ngangsek serap sing tuane embokane ngos. Bener ble? Sing sedang baik kula ki pada bekang imam mitrawih di rumah kula mah sedang semene ki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Enak beli? Sedang beli? Kayaknya lamun traweh kayak kon kelasan beli? Pun mah beli. Wonge masih nom imam suwe kadiran ning guri mertuane. Ruku betelung menit ditangi-tangi mbu lagi apa gitu. Subhana rabbiyal azim. Ya wong beli ngerti sembayang tongol maning durung juga. Tongol maning masih durung bae ceplak maning la ilaha sembayang tangan tongol bae. Maka jare Imam Syafi'i madhab kita wong NU menurut fakih wong nongol ngoloni imam ping loro batal ngarekna imam ping loro batal iloke ana wong ya iya imam wis sujud dheweke masih ruku bae batal ngarekna gerakan imam ngoloni beli kena ngarekna beli kena arane makmum manut ning imam ruku ya melu imam tangi ya melu imam sujud ya melu imam melayu ya melu ya aja imam melayu bokat mufaroko imame bokat imame ngentut melayu ora ya sini guri imame maju aja imam melayu kenatane mufarok meneng kejeron baca Islam aja kejeron lah is India sembayang aja santer ya moga-moga sampean terawihnya diterima pesantren melas ya Allah wong tua ngangsep nengan lagi mangan kolak waktu buka sampai rong rantang tok kabeh begitu terawih imam kayak wong edan blegendang begitu sujud kolaknya muta-muta mana dari sujadah kolak kabeh isi digotong sing tahjukin ki ya Allah jangan nabi wong sembayang pingsan guya kakaning umas hadar je sema aja kenang apa jare semetes balapan raweh. Moga-moga ya Allah uang sumur gali kinki umure dawa tekaning bulan Ramadan bisa ngerasakna buka maning bisa ngerasakna sahur maning sebab uang sumur gali uangnya bagus-bagus Gusti gelem ngaji lah kasing bubar ikhlas ridho ngadiri kiai gina pangge moga-moga sampean aljegirak mati sedurunge pada tobat kabeh rongokna sairen nokrat mina terakhir ngajak tobat karo Gusti bakarat mina wis ndongol berarti ciri-ciri pengajian harapan bubar gini rongokna ke nokrat mina harapan dongol minum dikit bismillahirrahmanirrahim.
nginum sing akeh dilagdak temen kang nginum sing akeh. Kayak anak ngomong sapa kan kiai jeung nginumnya kayak mujair ngecek. Yo aran tobat ninggal ning maksiat bareng-bareng ya. Aran tobat ninggal ning iman Islam kudu sing aja sampai mati durung siksa Allah kang luwi dunia kang nikmat mung andon liwat aja sampai besok dilandrat karena seneng nglakoni aja ngajaki aja ngulati yo aja aja isun wis kepengen duwe laki pribadi ngajak tobat duwe rangdak awe pengen duwe laki ya isun wis kepengen ngerubah diri taat Allah lan kanjeng yen sira arep nglakoni dosa beli susah sira ngampiri kita sebab iki dunyane wis tua banjir lan gempa ngelingna kita banjir lan gempa kita ratmina ayu mangkat sekolah aja. La ilaha illallah goblak-gablak ngajak itu obat jebule sekolah kinda sare pengen oli MBG kin belum ngajak obat kenapa jebule sekolah astagfirullah sekolah mah zaman bengen ya iya bengen bener kayak konon kebengene ka ratmina ayu mangkat sekolah wingi paguru nakoni aja sampai ora tahun kian oli bengen ijazah lah kin madadian mangkat tobat karo Gusti Masjid Wisatun Hasanah dadia kebab amin biasanya maghrib telung baris dadia patang baris biasanya subuh sebaris dadia telung baris pokoknya Masjid Wisatun Hasanah besok ora kemot kenang jamaah wong sumur gali pada sumbayang kabeh amin ya robbal cekap sementen ceramah saking kula salalan lepat nyuwun pangapura yen kula niki wis pasti nelali tukuran tang plastike kuning bokat kurang bisa ngundang pancen baridin wong lanang beli weru tukar ningdalan ngomong beli dipikir ratmina beli bakal mabok barid saking baridin kepengen
karena wis pengen kawin cakap sementen mawa saking kula moga-moga ana manfaat lan barokah aja gerak bubar donga dikit sing donga Kiai Sultan mawon wallahu a'lam biswab wallahul musta'an ila daril jinan wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.